Jamaah niku ora jamaah ku ora dosa. Ora jamaah niku ora dosa. Fardu kifayah kok. Nggih. Ora dosa. Malah maido wong ora salat jamaah kuwi tambah dosa. Omah cedhak masjid kuping butek malah salat nang omah ra gelem jamaah. Coba atine ketutup karo Gusti Allah ngene ditutup karo Gusti Allah cedhak masjid kok kuping butek ra gelem jamaah. Lho maido wong ngene iki malah dosa. Dosa. Lho ora jamaah niku mboten dosa, ning rugi. Ora entuk ganjaran dobel, ngoten lho genahe niku. Lho kamangka kula jenengan sedaya niki ra butuh asupan makanan jasmani ya rohani. Asupan makanan jasmani niku sing ketok mata sing iso mareki. Contoh ngelak ngombe teh. Lah niki. Contoh maksud niku ngoten. Weteng luwih niku dahar sego, lawuhe sate. Lah niku rawon, soto. Nek Magelang niku napa anu kakase napa? Hah? Oh, gethuk. Gethuk apa? Oh, gethuk ngoten nggih. Oh, pripun? Oh, lawuh gethuk. Aku lagi krungu nek wong lawuh gethuk iki lagi. Lah niku sing iso mareki napa niku nalikane luwe niku daharane jasmani. Mergo jasmani niku ketinggal, tapi wujuding rohani niku ra mboten ketinggal, nggih napa mboten? Mula daharane wujuding rohani niku ya sing gak ketok. Salah setunggal nggih menika wujuding ganjaran. Jenengan tahu ngerti wujuding ganjaran kados napa ngertos napa mboten? Ora roh to. Lho lah nggih. Wujudnya ganjaran ini podo-podo ndak roe, tapi niku minangka makanan rohani sing wujudnya ndak ketok. Niki insyaallah diunduh sesarengan benjang datang swargane Gusti Allah. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Dadosna sing wajib aja ditinggalake mergo gara-gara ngepenake sing sunah. Tapi nalikane kula panjenengan sedaya diparingi kenikmatan, diparingi kesehatan, wujud tresna dhateng Kanjeng Nabi sing wajib dilakoni, syukur sing sunah aja ditinggalake. Rak ngoten nggih napa mboten? Nggih. Bahkan ngaten pangapunten Kanjeng Nabi ngendikan, niki wulan Rajab, wulan ingkang sae. Salintune poso panjenenganipun almaghfurlah Simbah Maimun Zubair, Mbah Mun niku dawuh ngeten, niku saking apike wulan Rajab, apike wulan-wulan haram. Sebab sapa wangi ngatah-ngatahaken amal ibadah kesaenan ning ngene wulan haram, termasuk wulan Rajab niku ganjarane dobel-dobel. Tapi nek nglakoni tumindak maksiat niku dosane ya dobel. Termasuk poso dhateng ngene wulan Rajab niki ki ngaten. Sedinane mawon luwih utama tinimbangane poso 30 dina full ning ngene wulan-wulan liya kejaba wulan suci Ramadan. Mula nek saged wulan Rajab ning tanggal setunggal ngantos tanggal sedasa niku kula jenengan sedaya sami nglampahi poso. Tapi nek tanggal 1 nganti tanggal 10 ndak kuat. Raketang tanggal 1 karo 10 tok niku jenengan nglampahi poso. Sijine kliwat Mbak Ndek ben kelalen ora poso. Mumpung urung tanggal 10. Tanggal 10 kersa apa? Poso. Anu Mbak jelalah 10 ki nek acara Mbak ngurmati wong ini ra melu mangan yo ndak penak. Lah niku ya terserah monggo kersa. Nek kados kula ngenten iki nek acara ngene iki wis jenenge panitia wis masakne wiwit teko bar subuh ae. Kadang-kadang le rajang-rajang niku direwangi wit ndingi. Le nang ngurmati niku ra melu maem raketang saiki ra ya mesakne sing masak. Anu kula poso lah ngene jenenge padha karo ra ego nggih napa mboten? Nggih. Tapi ya nuwun sewu. Umpamane nalikane prei nggih ndak enek acara apa-apa ngoten niku poso. Tapi umpamane lho Mbak tanggal 10 niku jelalah ya prei ya Mbak alangane Mbak wong wedok. Enten poso tengahing wulan nggih menika poso Ayyamul Bid. 3 hari pertengahan bulan.
lampahi ibadah poso. Kok jelalasan telung dina niki kaya lali kaya kliwatan. Wis ra ketang Senin Kemis niku poso jenengan lakoni. Mumpung ning gone wulan Rajab. Berlanjut di bulan-bulan berikutnya diistiqomahi, insyaallah tetep dadosaken kesainan. Wong Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku saben dina Senin niku nggih nglampahi poso. Kenapa Kanjeng Nabi ben dina Senin niku kok nglampahi poso? Wujud syukur sebab Kanjeng Nabi lahir nggih dina Senin. Diangkat dadi nabi niku ya dinane Senin. Pikantuk wahyu pertama kali niku ya dinane Senin. Lho niki lho syukure Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dateng nikmate Gusti Allah. Wis umpamane pengen nglampahi poso ning ngene wulan Rajab, jelalah kula ya gak duwe utang poso Ramadan lho, Mbak. Kula ya pengen poso ngono tapi nek full kula nggih mboten kuat. Ya poso Daud ndak apa-apa. Sedina poso, sedina prai, sedina posone, sedina praine monggo kersa. Insyaallah poso sunah nalikane wulan Rajab lan wulan-wulan Muharram lintune niku ndadosaken kesainan. Amin Allahumma amin Allahumma amin. Rajab niku sak lintune monggo sami ngadah-ngadahaken anggenipun mangke mau selawat ing tanggal sedasa. Ugi Rajab menika minangka sayyidul istighfar. Bulan istighfar. Kathah pangapura saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Sapa wong sing ngadah-ngadahaken anggenipun maos istighfar dhateng ngersanipun Gusti Allah ning ngene wulan-wulan haram termasuk wulan Rajab, maka diharamkan api neraka menyentuh badannya. Niki ngendikanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadis riwayat Ahmad. Masyaallah, pramila saking menika ning ngene wulan Rajab, mergo Rajab niku runtutane rak Rajab, Syaban, lajeng Ramadan. Dadosna Rajab niku wulan istighfar, menawi wulan Syaban menika bulan sholawat, menawi wulan Ramadan niku wulan suci Al-Qur'an. Ning ngene wulan Rajab monggo sami ngadah-ngadahaken anggonipun maos istighfar. Nyuwun ngapura dhateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Kula jenengan sedaya niki rak sedaya pengen mlebet swargane Gusti Allah. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Lah nggih, maos istighfar ngadah-ngadahaken ning ngene wulan Rajab diharamkan api neraka menyentuh badannya. Seneng napa mboten? Lah wong kula jenengan sedaya ki menungso sing akeh dosa. Raketan setitik dosa diprotoli karo Gusti Allah ora ya lumayan, nggih napa mboten? Pramila monggo ing wulan Rajab sami ngadah-ngadahaken anggene istighfar nyuwun pangapura dhateng ngersanipun Gusti Allah. Eling-eling kula panjenengan sedaya niki bakal ketekan sedo pati niku tekane ya sak wayah. Astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah minal khotoya, Rabbi zidni nafi'an wa wafiqni. Ya Allah Gusti ingkang maha suci, mugi panjenengan paring pangaksami dhateng dosa kula lan kita sami. Nyuwun slamet donya ngantos sing ukhrawi. Astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah minal khotoya, Rabbi zidni ilman nafi'an wa wafiqni aman
aman tebih saking bala rusak ing jaman. Astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya, Rabbi zidni ilman nafi'an wa firani amalan sholihan. Ya Allah Gusti ingkang Maha Mirah, paringono gesang ingkang istiqomah, rizki ingkang halal, manfaat barokah, binjang saged pecah ganti husnul khotimah. Amin ya Allah, amin ya Allah, amin ya Allah ya Rabbal alamin. Amin ya Allah, amin ya Allah, amin ya Allah ya Rabbal alamin. Ngadang-ngadangaken istighfar ning gone wulan Rajab saben esuk lan uga sore diharamkan baginya tersentuh oleh api neraka. Pramila mumpung ing wulan Rajab saben mantun salat subuh kalih mantun salat maghrib, Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Saderenge maca napa kemawon, sadurunge wiridan napa kemawon, langsung panjenengan waos Rabbighfirli warhamni wa tub alayya. Rabbighfirli warhamni wa tub alayya, Rabbighfirli warhamni wa tub alayya. Ping pinten? 7 dosa. Niki ajek istiqomah ing wulan Rajab. Mangkene Rajab entek ya wis. Mboten diwaca mboten napa-napa, tapi umpamane diistiqomahi diwaca terus nggih mboten masalah, ya tambah apik wong nyuwun ngapura dhateng ngersanipun Gusti. Ulama sufi mengingatkan tidak ada dosa kecil kalau setiap saatnya selalu ditambah dengan dosa-dosa kecil yang baru. Tidak ada dosa besar kalau setiap saat dan setiap waktunya selalu dikikis dengan istighfar dan taubatan nasuha. Mula ngadah-ngadahaken anggenipun maos istighfar. Lan ugi dhateng ngene wulan Rajab istimewane niku ning tanggal 17. Nyang apa istimewane Rajab ing tanggal 17? Istimewane nggih niku ndewau ing 17 loro karo 7. Ing tanggal 17 Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sowan dhateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Loro niku Gusti Allah kalih Kanjeng Nabi, loro niku Isra wal Mi'raj, loro niku bumi lan langit. 7 Kanjeng Nabi nampa pituduh saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala dalane swarga. 17 Rajab jeng Nabi Muhammad melampah dalu kaya kilat, Allah paring iku mukjizat diterekne Jibril malaikat. Allahumma
pirsanipun Allah Subhanahu wa taala rojab loro sing mustajab nggih menika Isra wal Mi'raj, perjalanan mulai Masjidil Haram ngantos dumugi Masjidil Aqsa, Baitul Maqdis Palestina, dadi Mekah dhateng ngene Palestina niku Isra. Mi'raj munggah teng langit sapitu ngantos dhateng Sidratul Muntaha lan ugi Mustawa. Wangsul malih dhateng ngene bumi, dhateng ngene donya, Kanjeng Nabi proses Isra Mi'raj hanya butuh waktu 1 malam saja. Secepat kilat. Cepet. Padahal niki ya nek cara dinalarno ya ndak masuk akal. Nggih napa mboten? Mun jaman semono niku motor mabur mesti direngenten. Pesawat niku direngenten. Jangankan kok pesawat, sepur niku direngenten. Jangankan kok sepur, bis, mobil direngenten. Entene niku tumpahan ya jaran, unta, kedelai, keledai, ngantek kedelai. Keledai niku Mekah Palestina jarak tempuh kurang langkungipun 1200 km. Niku nek numpak jaran, numpak unta, numpak keledai butuh waktu kurang lebih 1 bulan. Loh, Kanjeng Nabi sewengi tok wis teko nek nang nggone Mekah. Ndak masuk akal blas. Karena apa? Di dunia ini ada 2 proses. Proses kauniyah dan proses robbaniyah. Proses kauniyah itu proses yang terjadi bisa dinalar oleh akal manusia. Itu proses kauniyah. Nggih, niku kauniyah iso dinalar. Nyapa to gunung kok jeblok, mergane tekanan bumi itu sudah kuat. Jadi wis ora kuat karo tekanan seneng ngene ngisor, akhirnya jeblos ning dhuwur. Ngono. Ben melek yo. Nyapa kok ana banjir bandang? Ya mungkin banyaknya illegal logging akhirnya alas-alas gundul. Nggih napa mboten? Nggih, utawa banyak orang yang buang sampah sembarangan. Akhirnya yo kali-kali padha mampet ra iso mili, selokan barang yo mampet ra iso mili. Akhirnya timbul penyakit mboten namung sekedar banjir. Ini kauniyah. Loh, kok iso sugih? Viral kok. Kauniyah. Loh, kok iso kauniyah? Lah mergo dicelathu akhirnya viral. Kan nek media sosial. Akhirnya kondang dadi sugih. Lah niku kauniyah. Lho maune duwe omah tok lho. Arep mangane utang kok. Lah kok roh kuwi ngono saiki mu dadi miliarder. Entuk susukan mergo diliwati tol kok. Rezeki guys, ini namanya kauniyah. Ada proses yang bisa dinalar. Anane piantun putri niku kok ngandut, niku mergo entuk sedekahan saking piantun kakung. Ini kauniyah. Anane bocah niku mergane anane wong tuane, nggih napa mboten? Karena laki-laki dan perempuan ada kerjasama, makanya dadi anak. Ini kauniyah. Ning kalau robbaniyah terjadi atas maunya Gusti Allah. Kadang ora gaduk nek dinalar ndamel akale menungso. Contone kene ku wau, kalau proses kauniyah lumrahe wong wadon saged ngandhut niku nalikane pikantuk sedekah piantun kakung. Tapi nyatane Ibu Siti Maryam boten tahu kesenggol piantun kakung tapi saged ngandhut karena Allah yang punya kehendak. Anane bocah mergo ana bapak lan ibune. Nabi Isa kagungan ibu tapi mboten bapak. Nggih napa mboten? Nabi Adam alaihissalam mboten wonten bapak, mboten wonten ibu. Loh, kok saged lahir Nabi Adam alaihissalam? Kenapa Nabi Adam ada? Karena ini adalah proses robbaniyah. Allah yang punya kehendak. Wong wadon ki biasane nek wis menopause niku wis ora iso ngandhut maneh. Nggih napa mboten? Tapi kalau Allah punya kehendak, Ibu Sarah garwanipun Nabi Ibrahim alaihissalam usia senja menopause lebih dari 90 tahun, nyatane tesih saged ngandhut hamil lahir Nabi Ishak alaihissalam. Inilah proses robbaniyah. Termasuk Isra Mi'rajipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nek proses kauniyah nun sewu contoh enten laler omahe Kalimantan.
jenenge laler niku rak kewan cilik nggih. Nuwun sewu, niku nek perjalanan umpamane melewati antar pulau ngono mungkin ya butuh berhari-hari kuwi nek selamat. Nek ra kesambet karo manuk sing gedhe utawa ya gak mungkin niku lho nuwun sewu nggih napa mboten. Tapi nyatane nuwun sewu ana laler omahe Kalimantan ora ana wektu 2 jam mung sak jaman niku lho wis teko Jawa Timur. Teko Surabaya. Lho kok iso mlebu pesawat kok. Saya melihat dengan mata kepala saya sendiri. Soalnya dia nemplek ning ngene cendelaku. Pas kula ndek ben numpak pesawat saka Kalimantan Tengah ning ngene Surabaya. Lho kok enek laler mlebu lah. Iki rak yo laler Kalimantan niki. Sajam wis teko Jawa Timur kaunia. Mergo wujuding pesawat kita genah. Iso dinalar nggih napa mboten? Tapi rebaniahnya Kanjeng Nabi Masya Allah. Lho saat sanikimu antar pulau mawon masih butuh waktu yang panjang. Lho Kanjeng Nabi Mekah Palestina jarak tempuhnya panjang ora ana pesawat. Sik munggah ning ngene langit Sapitu Sidratul Muntaha terus dateng ngene Mustawa, balene ning ngene Mekah. Lho sewengi tok. Sebabe napa? Gusti Allah sing ngundang, Gusti Allah sing ngersakne. Dudu karepe Kanjeng Nabi piyambak tapi Allah yang punya kehendak. Subhanalladzi asra bi 'abdihi. Maha suci Allah yang telah memperjalankan hambanya. Dadi Kanjeng Nabi sing nglakokno Gusti Allah ibarat wayang manut ning gone dalang wayange Kanjeng Nabi dalange Gusti Allah. Mergo sing ngundang Gusti Allah dadi sing nyepaki fasilitas nggih Gusti Allah. Ditumpakne buruk. Buruk niku tumpakan saka swarga. Buruk niku saka tembung albarku artinya kilat cahaya. Menawi tengene rumus ilmu fisika, ilmu kilat cahaya per 1 detik itu sama dengan 300.000 kilometer per 1 detik. Mekah Palestina jarak tempuh hanya 1200 km. Berarti nek numpak buruk Kanjeng Nabi hanya butuh waktu 1/200 detik saja. Kediap rong ngantek melek teko nggon. Cara numpak buruk no Madiun Magelang sling teko nggon. Muga-muga kula jenengan sedaya niki besok iso ngrasakne numpak buruk. Bareng-bareng mlebu swargane Gusti Allah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Nalikanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngelampahi Isra lan Mi'raj niki nyoto Allah yang punya kehendak. Innama amruhu idza arada syai'an ayyaqula lahu kun fayakun. Sesungguhnya jika Allah mengendaki sesuatu maka tinggallah dia berkata jadilah, maka jadilah sesuatu itu. Niki nyoto senes ngipine Kanjeng Nabi mboten, maka Allah memperjelas subhanalladzi asra bi 'abdihi. Mboten subhanalladzi asra Muhammad, tapi kenapa di sini disebutkan bi 'abdihi? Maha suci Allah yang memperjalankan hambanya. Satu, Kanjeng Nabi nglampahi Isra Mi'raj dalam keadaan hidup. Mergo diarani hamba niku kondisi hidup, urip, ana raga, ana nyawa, niku jenenge urip. Tambah ana raga ora ana nyawa jenenge mayit. Ana nyawa ora ana raga jenenge demit. Diarani hamba ana raga ana nyawa, hidup dan dalam keadaan sadar. Yang kedua, kenapa datang mriki Gusti Allah anggenipun dawuh bi'abdihi, memperjalankan hambanya. Ternyata di sini Gusti Allah deklarasi dudengaken dhateng kula lan panjenengan sedaya, termasuk dhateng Kanjeng Nabi piyambak, bahwa Kanjeng Nabi diakui secara sah dadi hambane Gusti Allah. Lah nek awake dhewe kan selama ini kira lagi ngaku-ngaku. Nah nek ngaku-ngaku niku nek diakoni ngono mening. Sing ndak penak niku nek ra diakoni nggih napa mboten? Wis kadung kowar-kowar ngaku-ngaku ndak diakoni. Kan ndak mening blas niku. Nek Kanjeng Nabi niku mboten namung ngaku-ngaku, Gusti Allah langsung
wong sing ngakoni. Lah dhewe selama niki ngaku dadi hambane Gusti Allah. Aku ki hambane Gusti Allah. Aku lo umate Kanjeng Nabi, kan ngaku. Ya awake dhewe niki berusaha muga-muga bener-bener diakoni kalian Kanjeng Nabi dadi umate lan diakoni dadi hambane Gusti Allah. Nek Kanjeng Nabi sah diakoni dadi hambane Allah Subhanahu wa taala. Ananging nuwun sewu, saderengipun Kanjeng Nabi diakoni dadi hambane Gusti Allah, melalui perjalanan Isra Mi'raj menika Kanjeng Nabi langsung kepanggih kalian Gusti Allah. Kanjeng Nabi niku ada proses ujian berat yang dilalui. Dadi nuwun sewu, kula jenengan sedaya niki pengen uripe kepenak, pengen uripe mulya, kabeh niku ora ana sing ujuk-ujuk niku mboten enten. Semuanya itu butuh proses, nggih napa mboten? Nggih, berakit-rakit ke hulu, ting ting ting. Berenang ke tepian, sakit-sakit dahulu, susah-susah dahulu, baru kemudian bersenang-senang. Ting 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 ting. Kabeh niku proses. Kanjeng Nabi niku lho nuwun sewu ya Allah. Saderenge katimbalan dening Gusti Allah nglampahi Isra Mi'raj menika, ujiannya berat. Mulai dari lahir pun dados yatim, tasya alit wis dadi yatim piatu, lagi diopeni sedelo kalih mbahipun, sampun dipun tinggal sedo. Ketika Kanjeng Nabi menerima hujatan cacian dari kaum kafir Quraisy, alhamdulillah wong kafir Quraisy niku wanine nggih namung mitnah nyelatoni hanya lisan saja. Kadang nek ngomong niku yo klesik-klesik. Ternyata apa? Ya karena masih ada orang yang dihormati, masih ada orang yang dihargai. Sinten pamanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi jangan kesedihan. Wah, caciane wong kafir Quraisy tambah nyata, tambah ketok. Soalnya wis ora ono sing disungkani. Pulang ke rumah masih ada yang merangkul, masih ada yang menenangkan, masih ada yang meneduhkan. Sinten Ibu Siti Khadijah yang tercinta pun niki nggih dipendhet kalian Allah Subhanahu wa taala. Kesedihan yang luar biasa ditampi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ditinggalkan oleh orang-orang yang tercinta. Mula Kanjeng Nabi weling dateng kula panjenengan sedaya, cintailah olehmu semua orang yang kamu cintai, tapi ingat suatu saat kita tetap akan berpisah dengannya. Ada pertemuan, ada perpisahan. Nggih napa mboten? Oke. Kanjeng Nabi dateng ngene kota Taif. Taif niku sugih. Taif niku kayanya luar biasa. Tapi kemungkaran kemaksiatan yo luar biasa. Kanjeng Nabi karepe dakwah dateng ngene Taif. Harapannya pamanku, keluargaku akeh saka kaum Sakif nenggone Taif. Siapa tahu aku di Taif anggone lehku syiar bisa lebih diterima. Tapi ternyata nopo, penerimaannya jauh lebih kejam dan lebih jahat. Kanjeng Nabi dilempari batu, dilempari kotoran sampai badannya napa niku luka. Tatu kabeh berdarah-darah. Lu niki lo perjuangannya Kanjeng Nabi anggene syiar. Ya Allah, luar biasa. Tapi krono Kanjeng Nabi ikhlas lan sabar, akhiripun Kanjeng Nabi diakoni kalian Gusti Allah sah dadi hambanipun Allah Subhanahu wa taala. Adzan rumiyin nggih ngapunten saged sauntas. Allah monggo sami niat sholat zuhur piyambak-piyambak minangka wujud ngurmati mlebetipun wekdal sholat zuhur. Monggo semanggaken. Hadirin rahimakumullah, wangsul malih. Terusna Kanjeng Nabi niku katimbalan dening Allah Subhanahu wa taala ngelampai Isra Mi'raj, sebelumnya melalui tahapan proses ujian yang beratnya luar biasa. Nembe diakoni sah dadi hambanipun Allah Subhanahu wa taala. Mula kadang-kadang wong urip niku kados ngaten, badhe diangkat derajate karo Gusti Allah niku proses tahapannya ya harus melalui ujian-ujian terlebih dahulu. Apa wong nek wis ngibadahi sregep, salate rajin, sedekahe akeh,
ngajine pinter ndak oleh diuji. Ujiane ya saya tambah abot supaya napa niku ndudehake kencenge iman takwane dateng ngersanipun Gusti Allah. Lho niki kula jenengan sedaya niki nggih ngaten, mula nek diparingi ujian saka ngersanipun Gusti Allah niku ora krana Gusti Allah niku geding, tapi pengene Allah niku kula jenengan sedaya saya tambah kuat. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Lah nggih, wala taknatu mirahillah, aja putus asa saking rahmate Gusti Allah. Diadepi kanthi sabaran ikhlas. No donya niku api Allah, bungah susah niku sedaya takdir saking ngersanipun Gusti Allah. Semua terjadi atas karena maunya Allah. Kalau kita belajar berusaha menerima dengan ikhlas, pasrah datang ngersaning Allah, insya Allah kebaikan yang akan kita dapatkan. Amin Allahumma, amin Allahumma. Nyatani lho, nuwun sewu, ngapunten lho. Niki perkara sing viral kala mben. Niki rasa golek endi sing bener endi sing salah. Wong nyatani kolomben niku nalikane viral-virale mergo dicelathu, mergo sabare akhire kali Gusti Allah diparingi piwales ingkang sae. Kabeh wong padha ngretakne, kabeh wong padha paring hadiah, bahkan nenten sing ngejak umroh. Lho nggih napa mboten? Maka akan terucap kalau tidak ada permasalahan yang kemarin, belum tentu beliau akan merasakan kondisi yang saat ini. Lho nggih napa mboten? Lho langke dadi wis rasa digolek-goleki salahe, jangan ya Dek ya, jangan. Lah menyikapi niku biasa-biasa saja, nggak usah terlalu lebay. Kadang-kadang niku nyikapi terlalu lebay, akhirnya memanfaatkan sebuah kondisi. Nah, pengen berada di tempat yang sama. Ini pengajian ngeluruk neng ngarep kabeh do bunga-bunga. Nek ra ngono apa caper ben diborong, sapa ngerti nek dicelathu ngono sing video ben viral. Nek viral kok ya ben entuk sumbangan kaya sing ndek mben. Lah jangan. Kini ati berarti pun mboten sae, nggih napa mboten? Rezekine wong niku dhewe-dhewe. Hello. Rezeki pun sing ngatur Gusti Allah. Padha dagangane tapi hasilnya beda. Pasar nih lho, jlentrek dagangane padha, tapi hasilnya mboten padha. Niku pancene menungso tinitah padha tapi jatahe beda. Mula disyukuri nikmate dhewe. Wes saniki mung gak usah goleki sing salah. Lha dhewe sing nyelathu pripun, Mbak? Itu pembelajaran kagem kula panjenengan sedaya. Wong niku nang donya ora ana sing sempurna, sing apik niku mboten enten. Nggih napa mboten? Rakitang setitik jenenge menungso niku nggon-nggonane salah, luput lan dosa. Apa meneh sing nyekel mik, ya Allah, ngomong sakmono dawane, punya potensi yang besar sekali kepleset lidah, kleru omongan, salah pengucapan. Apa meneh jenenge menungso niku duweni akal tapi yang duweni nafsu. Kadang duweni rasa iri, kadang duweni keinginan, kadang duweni sifat sombong, kadang duweni rasa angkuh. Lho nggih napa mboten? Niku menungso. Tapi pangapunten, Gusti Allah kemarin membuka ada permasalahan seperti itu sedaya takdiri Gusti Allah. Ora krana Gusti Allah pengen menghinakan, boten. Justru mungkin niki carane Gusti Allah nresnani sedaya makhluke, masih diberikan kesempatan. Yang salah dibuka dari awal supaya napa gelem belajar dan memperbaiki diri. Bukan hanya sekedar yang bersangkutan, tapi nggih termasuk kula lan panjenengan sedaya. Wis ora usah kakean maido, rasa kakean celathu. Dadi wong senengane nyelathu. Lho pangapunten, ora ana bedane wong ae dhewe kadang-kadang ning ngone tangga, ning ngone dulur utawa ning ngone kanca rapati seneng gawene ya nyelathu. Nggih napa mboten? Bedane siji ketok, siji ra ketok. Ngono tok. Sijine public figure, sijine dudu public figure, tapi sama-sama setiap perbuatan yang kita lakukan baik buruk ada bertanggung jawabannya. Niki sing kudu hati-hati kalian kula lan panjenengan sedaya. Maka jadikan ikhtibar, jadikan bahan pelajaran. Gak usah goleki janjane sing viral niki sapa to? Dadekne masalah, dadekne perkara. Loh, karena memang sekarang itu eranya media sosial. Eranya itu era gadget. Ya kaya ngene iki lho, pemburu FYP yang telecek ning arep ini.
sekarang zamannya masanya ya seperti ini. Tapi gini kundewau loh, mungkin kalau tidak ada mereka ini belum tentu ada kejadian yang seperti ini. Belum tentu yang satunya merasakan kebahagiaannya, belum tentu mungkin yang satunya mau lebih berubah lebih baik, belum tentu mungkin kula jenengan sedaya niki belajar menjadi lebih baik. Mungkin apa mboten? Maka semuanya itu ada hikmah, semua ada proses, semuanya saling berkaitan. Termasuk Isra Mi'rajipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena ujian yang berat, kesabaran dan keikhlasannya akhirnya dadosaken Kanjeng Nabi diakoni dadi hambane Gusti Allah. Makanya kula jenengan sedaya niki nggih ngaten urip ning ngene ngalam donya niki ladang akhirat, mandurena donya ngunduhe besok datang akhirat. Jangan hanya sekedar ngaku-ngaku, tapi monggo berusaha diakui. Ben diakui karo Gusti Allah, monggo berusaha ati Allah wa atiur Rasul. Mantun niku napa? Nggih niku ndewau aqimus shalah wa atuz zakah. Lan uga anis kurli wali walidayya. Dadi syukur datang nikmati Gusti Allah, lan uga syukur datang ngene tiyang sepuh. Manut datang Allah lan manut tuntunane Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nalikane kepanggih kalian Gusti Allah, Kanjeng Nabi didangu kali Gusti Allah, Muhammad dalem Gusti, mumpung ketemu karo aku ya Muhammad, nyuwuna apa wae sing dadi panyuwunanmu bakalan tak turuti Muhammad. Kula mboten nyuwun napa-napa ya Allah. Ibu, Bu, halo, tesih sadar nggih? Kira-kira jenengan kinten-kinten menawi ditawari kali Gusti Allah tur mesti dituruti, nyuwun napa jenengan kira-kira dateng Allah, Bu? Swarga. Nyuwun apa, Bu? Sehat. Nyuwun apa malih? Umure dawa. Njaluk selamat, njaluk duit, njaluk sugih, njaluk ayem, bojone setia, anake apik, ngoten nggih. Pak, Bapak, kinten-kinten jenengan nek ditari kali Gusti Allah nyuwun mesti tak turuti. Ngaten kinten-kinten jenengan nyuwun apa, Pak? Njaluk wayuh, ya ampun. Bojone tambah. Ya Allah, niku ra kepentingan pribadi, tapi nyatane Kanjeng Nabi nalikane ditari kali Gusti Allah nyuwun Muhammad apa wae sing dadi panyuwunanmu mesti bakalan tak turuti. Apa wae nganti atimu marem. Kanjeng Nabi namung jawab, "Duh Gusti, namung setunggal ingkang boten dadosaken ati kula marem ya Allah." Lho apa lho kowe Muhammad? Kula boten bakalan marem menawi wonten umat kula setunggal kemawon mlebet neraka panjenengan ya Allah. Lho banjur sliramu ki janjane nyuwun apa to Muhammad? Kula namung nyuwun sedaya umat kula saged mlebet swarga panjenengan ya Allah. Lho niki tak turuti Muhammad, kabeh umatmu besok bakalan mlebu swargaku. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin. Tapi ya ana syarate lho Muhammad, kabeh iki ora angger mlebu. Lho lah kok ngaten to Gusti? Nah syarate napa ya Allah? Siji, umatmu ki umure gak dawa-dawa ya Muhammad. Wong endek-endek, cilik-cilik ngono. Lho, lah kok ngaten to Gusti? Sebabnya ngene, donya niku nggon-nggonane godha, nggon-nggonane coba. Menungso niku ya duweni nafsu. Nek keblinger karo gebiaring donya, niku njur padha lena, gak ndang sadar bahayane kesuwenen neraka, randan cepet ngrasakne swarga. Mula umure digawe gak dawa-dawa, perlune ben ndak kesuwenen neraka, ben cepet ngrasakne swargane Allah. Allahumma. Lah kok ndek-ndek to Gusti? Darah turunane wong lara. Loh, tadi ngeten nuwun sewu, manusia itu mengalami dua periode. Satu periode Nabi Adam ngantos Nabi Nuh, periode kedua periode Nabi Nuh ngantos dumugi kula jenengan sedaya menika. Periode pertama niku periode Nabi Adam ngantos Nabi Nuh. Niku wong ya mening-mening turunan swarga. Ayu-ayu yang ganteng-ganteng, kulite resik-resik, ngono wonge dhuwur-dhuwur. Wong Nabi Adam mawon dhuwure niku 60 hasta. 60 hasta niku kurang luwe 30 meter guys. Jadi dhuwur banget. Lho tiba awake dhewe kon ndek-ndek.
sing nyekel mik barang iki ngono ra keduman dhuwur. Tapi alhamdulillah kula pun memperbaiki keturunan untuk bojo dhuwur dadi anak kula ya dhuwur. Anak kula sing barep niku SMP kelas 1 mawon ya Allah kula niki wis sak pundhake kok. Jan bocah saiki modote kok cepet ngene. Ngapunten nuwun sewu. Sebab ngeten. Dadi periode pertama niku turunan swarga wonge mening-mening tapi kandhanane angel, wonge ndablek-ndablek. Nggih, makane dintekno kali Gusti Allah niku mergo ndablek-ndablek wonge teng zamane Nabi Nuh alaihi salam. Menawa zamane Nabi Nuh niku donya menungso diresiki sing slamet niku sing manut sing iman dhateng ngene Nabi Nuh alaihi salam sing melu mlebu dhateng ngene jerone kapal sing dibangun kali Nabi Nuh ngaten. Lah 150 dina dhateng ngene jero kapale Nabi Nuh alaihi salam kampul ning dhuwuring bumi sing ditelasaken kalian Gusti Allah. Niku kan ya bahan makanan ya kentekan. Akhirnya banyak yang kelaparan, banyak yang meninggal. Nah, mantu niku 10 Muharram dislametaken kali Gusti Allah. Sisa-sisa sing urip niku maune wong ya gagah-gagah ayu-ayu kinyis-kinyis glowing ngono yo an. Seger awake sing kakung yo gagah sing wedok yo bahenol. Yo ruwes-resi wong ayu-ayu ngono. Lah mergo 150 dina nang jero kapal dadi ndak adus kurang mangan ya kurang gizi. Akhirnya dadi jemburis. Jan kucel nika. Ya Allah. Lah mantun niku mergo donya niki telas kalian Nabi Nuh menungso sing urip sisa-sisa niku didhawuhi kan berkembang biak. Bumine entek diresi arep Gusti Allah. Lah awake dhewe kudu nerusake, kudu ngiseni bumi meneh. Lah carane dos pundi lho Nabi Nuh? Yo gawe anak. Dadi wong buweng kering-bengkring ngono, kari balung tok ngoten niku kon nelateni. Nggih dadi suami istri niku ya berusaha gawe anak. Dadene bumi niki rame meneh. Dadi ya alon-alon ngono ditelateni. Lah piye wong awak kari balung. Tapi nyatane ya dadi iki piye? Gusti Allah sing ngersane kok nggih napa mboten. Lah mergo nalikane ngandhut niku kirang dahar, kurang gizi, akhire bayek sing lair niku mengkeret. Lah tiba awake dhewe niki makane wong ya mengkeret ngoten lho. Maksude niku. Tur ya lara-laranen antara awake dhewe niki turunane wong lara. Iya, makane ramah itu ngapunten ana wong 100% waras mboten enten eneng sing dikeluhno. Sing wetenge senep, sirahe mumet, boyoke keju, sikile linu, dengkule sing kram yo sing kukune cantengen lah alah sing tangane gringgingen ya Allah sing lara jantung paru-paru sing gula sing asam aurat lah rarna pokoke penyakite menungso. Umpamane gak duwe penyakit kuwi wis ngelu sambat ra duwe duit. Lho nggih napa mboten? Lho lah nggih lho niki lho sing duweni duit akeh sirahe panggah ngelu wae. Lah piye sing ngomoro do nyilih duit. Nyilih duit pirang-pirang tapi ditagih angel ra karu-karuan. Wong kene yo enek model ngono kuwi. Wong ya teko. Alhamdulillah. Ya Allah, Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah niki dadosna donya niku siji menungsane umat Nabi Muhammad niku umure ora dawa-dawa. Wong endek-endek, wong cilik-cilik. Sing nomor kalih kuncine pengen mlebet swargane Gusti Allah gelem wong lakoni salat. Dosa kula jenengan sedaya niki kudu menyadari aniskurli walidaika. Bersyukurlah kepadaku dan juga kepada bapak ibumu. Syukur datang ngersani Gusti Allah. Carane dos pundi aja ninggalke ibadah. Memanfaatkan kesempatan waktu hidup dengan sebaik mungkin. Sebab temekaning pati niku nggih sawayah-wayah. Tapi sing dadi masalah kan dudu matine. Nggih napa mboten? Yang berat itu pertanggungjawabannya sesudah datangnya kematian niku sing abot nek perkara mati no awake dhewe niki hakikate lagi ngenteni mati kok. Kula
panjenengan sedaya niki ngantri leres apa mboten? Nggih, sehat kaya napa, dedek kaya apa, sugih kaya apa, sawaya-waya semuanya itu akan kita tinggalkan. Rawuh rong mlebu kubur hanya menjadi sebujur bangkai yang tiada berguna. Kasih mak yuk. Yuk mangkat yuk ben regeng. Ya, muni yuk kerja. Ayo. Musik sebab berguna lagi. Jadi mangkane ana tahlilan, ana yasinan, kirim donga kagem para ahli kubur niku janjane ana manfaate. Ngantos enten 7 dina, 3 dina, 7 dina. Nggih napa mboten? 3 dina, 7 dina, 40 nyatus, pendak 1, pendak 2 nyewu hol. Lho nggih napa mboten? Karena mergo pangapunten ning jero kubur manusia itu hanya akan menjadi sebujur bangkai. Proses yang apa to kok ana 3 dina, 7 dina, 40 nyatus lan sak terus niku janjane iki nyapa to? Sebab ngeten nuwun sewu. Mayit niku nek pun teng jerone kubur nalikane umur mayit niku 3 dina badan niki pun mulai abuh kabeh. Dadi bengkak ngoten. Ngawi dhewe niki awak abuh ngoten mawon rasane jarem ndak penak kok nggih napa mboten? Apa meneh sene jero kubur awak niku 3 dina mayit niku dadi bengkak abuh kabeh. Mangkane ben ora pati lara sing urip niku ndedonga nyuwunake pangapura. 7 dina kok sik ngaji meneh ngoten. Sebabe nyang apa? Perute mayit nalikane umur 7 dina niku mbledos. Niku umur 7 dina. Mantun niku 40 dina. 40 dina nyang apa kok di ngajeni maneh? Sebabe mayit nalikane umur 40 dina niku badan niki, kulit niki, daging niki pun mulai ucul saka balung. Mula ben ora pati lara sing urip donga ngaji yo nyuwunake ngapura kagem ahli kubur. 40 dina nyatus. Nah niku jenenge nyatus niku balung niki pun mulai lungguh, sikil selonjoran. Niku balunge mayit nika. Mantun niku pendak 1, balunge dengkul niki wis mulai nekuk. Sirah rada ndingkluk kados tiyang rukuk nika. Pendak 2 sirah kerangka kepala niki pun mepet pun nempel dhateng ngene balunge pupu. Mula ben ora pati lara ngaji meneh. Nalikane 1000 dina balung niki pun melumpuk dadi 1. Mula ngaji kabeh nyuwunake ngapura kagem sedaya para ahli kubur. Lah donga sing paling diijabahi kagem mayit seneng jero ning kubur apa meneh kagem tiyang sepuh niku dongane anak. Nggih napa mboten? Pramila idza mata benu adam ing qata amalu illa min salatin shadaqatin jariyatin aw ilmu yuntafa'u bi waladun shalihun yad'ula. Anak Adam mati kabeh ilang kecuali 3 perkara: sedekah jariyah, ilmu manfaat, anak ingkang sholih lan sholihah. Utamane dongane anak sing sholih lan sholihah niki sing utama. Niki sing penting. Lah tapi zaman sakniki niku kadang-kadang akeh sing padha kleru kok. Anake malah ra melu donga apa iso ngundang wong. Nggih napa mboten? Apa iso ngundang wong lah wayahe ngaji ra melu ngaji, wayahe ndonga ra melu ndonga. Bingung lah ngitung berkat karo ngitung sendal, wedine nek berkate kurang. Lho leres napa mboten? Nggih napa mboten? Lho langke. Sing penting niku dongane anak melu ndonga. Melu ngundang wong wujude sedekah di atas nama kagem almarhum lan almarhumah sae. Nggih napa mboten? Nggih, tapi Kang Putra ya melu ndonga lho niki lho sae alhamdulillah. Kang Putra sedaya nderek donga. Nderek napa niku sedekah kabeh wong sing rawuh disenengaken. Ya Allah niki jariyah kagem tiyang sepuhipun. Insyaallah kagungan anak turun ingkang sholih. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Alhamdulillah. 3 dina, 7 dina, 40 dan seterusnya niku tradisi. Tapi tradisi ingkang sae. Mergo ngaji bareng terwujud ana sedekah. Tapi jangan karena ini
sebuah tradisi. Ana wong sing ndak mampu banjur mboten ngelampahi tradisi niki banjur dicelatu. Jangan. Ini hanya sekedar tradisi, mboten dilakoni orang ngundang wong janjane ora apa-apa. Mergo sing paling utama adalah dongane keluarga. Kadang-kadang niku nuwun sewu, ngundang wong nalikane 3 dina, 7 dina, 40 dan seterusnya. Tara ya wong ndak mampu isone mung nyuguhi banyu. Banyu tok niku kudune bersyukur alhamdulillah. Aja dibiji saka banyune. Tapi ngumpule ayo ndonga bebarengan kagem ahli kubur. Tapi karena menjadi sebuah tradisi yang berkembang, akhirnya umpamane nene wong kok ngundang kon ngajekno ahli kubur suguhane banyu tok niku dicelatuti paidu. Nggih napa mboten? Ya Allah, niki sing kleru. Umpamane orang ngundang wong niku janjane ora masalah, bukan sebuah dosa, wong ini hanya sebuah tradisi. Karena apa? Adanya ketidakmampuan. Syukur jenengan pancene adanya ketidakmampuan jenengan melu ndongane teko diparingi syukur alhamdulillah ora ya ndak masalah mergo niate ngaji niku sing apik. Wujude napa? Kerukunan. Ini yang harus dikembangkan tradisi niku sing kados mekaten. Ora kono sebuah tuntutan karena tradisi. Ini yang perlu pangapunten dilurusaken nggih. Ini yang harus diluruskan. Ini apa suguhane berkate renek blas kayak suguhan ngene iki apa ya patut. Ndak jangan. Karena kemampuan orang itu berbeda-beda. Tapi nuwun sewu, ana wong kok sugih ra karu-karuan, kok mboten ngawontenaken tradisi tersebut. Yo aja dipaido. Karena semua orang itu punya pendapatnya masing-masing. Hidup ya saling menghormati dan saling menghargai. Mboten cukup. Mergo sejatine asline donga niku sing paling apik tetep donga saka keluargane dhewe. Liyane niku namung melu bantu. Nggih napa mboten? Nggih. Monggo tradisi apik dikembangaken, tapi semuanya harus tetap melalui sebuah toleransi yang baik. Jangan karena dijadikan sebuah tekanan yang harus untuk dilakukan tur iki kudu enek, nek gak ngene ora enek iki jenenge raaf dual. Jangan pun kados mekaten. Jadi adanya toleransi, adanya tenggang rasa. Lah nek ngerti malah tonggone enten kepaten kek jelala badhe ngawontenaken tradisi kados mekaten kok danane ora ana. Lah niki langkung saene dan menjadikan sebuah wadah sarana kiwa tengene ayo nderek sabiyantu niki wujud kerjasama ingkang sae insyaallah ingkang dadosaken kerukunan urip akhire ayem tentrem. Amin Allahumma amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Lho Mbak Risma iki berarti apa gak sak rujuk to sing jenenge tahlilan yasinan. Sing ngomong gak sak rujuk ki sapa? Ya itu tadi ki mawon lho, tradisi sing apik dikembangkan tapi jangan dijadikan sebuah tekanan kepada semua orang. Sing ora mampu aja ditekan-tekan utawa mung nyuguhi banyu tok banjur dadi rasanan. Jangan. Akhirnya kan kados ngaten kan akhir koyo menjadi sebuah kewajiban. Nek ora dilakoni rak dosa, ora ngoten nggih napa mboten? Nggih. Tapi nek tara duwe kemampuan ayo ndonga bareng wujuding sedekah diniatake ganjarane kagem ahli kubur niki sae nggih termasuk kados acara kados mekaten birrul walidin wujuding anak sing ngabekti dhateng tiyang sepuh teko. Lho pangapunten kok jangankan ngaji kados ngeten niki termasuk anak melu ndongane terus termasuk ditambahi dongane tiyang kathah ditampa karo Gusti Allah. Wong anak ngaji tok bismillahirrahmanirrahim itu saja sudah meringankan siksaan orang tua dateng ngene jero kubur. Amin Allahumma amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Maka inilah perlunya aniskurli wali walidaika, syukur datang nikmati Allah tapi yo syukur datang ngene tiyang sepuh. Syukur datang nikmati Gusti Allah. Ayo manut tuntunane Kanjeng Nabi hasil dari Isra Mi'raj nek pengen dadosaken kula jenengan sedaya selamat donya nganti swarga aja pisan-pisan ninggalake salat. Rak ngoten nggih napa mboten? Nggih. Awalu mayu hasabu bihi abdu yaumil qiyamati. Salat yang ditanyakan pertama kali besok di akhirat itu adalah masalah salat. 5 waktu hukum syariat isya subuh zuhur asalan maghrib. Apalagi orang tua pengen kagungan keturunan sing ahli salat, wong tuane kudu gelem nyontoni salat. Pengen anak turune ahli salat, wong tuane gak gelem nyontoni salat. Jangan harap anak turune dadi wong sing ahli salat. Karena apa? Wong tua gelem nyontoni salat, segala tingkah polanya orang tua niku dikiblat kali anak.
Wong tua ndak sholat, anak akhirnya ndak sholat. Anak laki-laki ndak sholat, bagaimana dia nanti akan menjadi pemimpin bagi keluarganya. Anak wadon boten sholat, bagaimana nanti dia akan menjadi pemimpin bagi anak-anak perempuan dan juga anak-anak laki-lakinya. Lane anak-anak boten purun nglakoni sholat, banjur gak gelem ndongakne wong tua, mula cilaka kagene tiyang sepuh. Nggih napa mboten? Maka nawiru manazilakum bis sholati wa qiraatil Qur'an, sinarilah rumahmu dengan sholat dan juga membaca Al-Qur'an. Kanthi sholat kula jenengan sedaya niki ya maca sholawat, uluk salam dateng Kanjeng Nabi Muhammad. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Nggih napa mboten? Kanjeng Nabi mireng dalam sebuah hadis hasan, Kanjeng Nabi dawuh, tidak akan umatku mengucap salam kepadaku melainkan Allah kembalikan rohku sehingga aku bisa menjawab semua salam dari umatku. Dadi menawi kula jenengan sedaya uluk salam datang Kanjeng Nabi mireng lan jawab sedaya salame umate. Amin Allahumma amin Allahumma. Mula kanthi salat bener kula jenengan sedaya dereng saged nyawang Kanjeng Nabi, tapi insyaallah awake dhewe sing genti disawang kalian Kanjeng Nabi. Taat dateng Allah, manut dateng Kanjeng Nabi, ora ninggalake salat, seneng sholawat, insyaallah sesarengan dateng swarganing Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Budayakan berjamaah supaya keluargane bunga. Jamaah niku minangka lambangi kerukunan. Wong urip niku pengen ayem tentrem, kuncine rukun. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Mboten namung rukun dateng ngene keluarga, tapi juga rukun dateng ngene masyarakat. Maka hablum minallah wa hablum minannas, ya rukun karo Gusti Allah, ya rukun marang sepadane makhluk, rukun marang sepadane menungso. Syukur dateng nikmating Allah, ora ninggalake ibadah sing wajib salate dilakoni, marang sepadane menungso hidup saling menghormati, saling menghargai dan saling tolong menolong. Rasa iren-iren nggih napa mboten? Supaya jadi orang takwa. Swarga niku disiapake kanggo wong takwa. Sinten wong takwa? Tak khaf wawu tak tawaduk khaf qanaah wawu wirai. Tak tawaduk niku rendah hati ora sombong. Qanaah niku ikhlas ridho dateng sedaya kersane Gusti Allah, ora kemrungsung ora kakeyan tuntutan apa meneh suudon dateng Gusti Allah. Syukur. Wawu wirai urip ati-ati aja padha sembrono. Tawaduk rendah hati aja dadi wong sing sombong. Tur ya sing arep disombongke kuwi apa? Wong dhewe iki wiwit lair wis ra duwe apa-apa kok. Nek saiki mun duweni apa-apa, nggawa apa-apa, iso dadi apa-apa. Duweni pangkat derajat, duweni kamulyan, duweni sugih, kanggonan mulya, ketenaran, jabatan, kedudukan, niku ya krana welas asih Allah, tapi hanya sekedar hak pakai, bukan hak milik. Nggih napa mboten? Setiap yang kita lakukan ada pertanggungjawabannya. Semakin berat yang kita semakin banyak nikmat yang kita terima, maka juga semakin berat pertanggungjawaban. Mula perlune wong niku syukur ngoten, rasa meri karo nikmate wong liya. Nggih napa mboten? Nggih. Urip ki sawang sinawang tok, asline ngono lho sae. Dadi rendah hati sing diparingi nikmat kathah, aja dadi wong sing sombong. Zamane Kanjeng Nabi sing sombong dihabiskan, dihancurkan. Abu Lahab, Abu Jahal. Zamane Nabi Musa yang sombong pun juga dibinasakan. Sinten? Fir'aun, Qarun, habis binasa. Pun zaman sakniki lho, jabatan kedudukan dhuwur sithik sombong, sugih sithik kemlinti, mobil sitok kreditan rong lunas aruh-aruh tangga. Kapatut gitu loh. Jangan ya Dek ya, jangan gitu. Sengar disombongno niku napa? Gusti Allah niku biji menungso ora krana bluruing pangkat derajat utawa kakean bondo, mboten. Sugih bondo dhuwur pangkat derajat tapi ndak amanat. Ndak disyukuri nikmating Allah, dimanfaatkan sebagaimana mestinya, malah digawe kanggo sarana maksiat, malah dadi laknat. Leres napa mboten? Innallaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah ora nyawang ayu gantengi rupa sugih bondo dhuwuring pangkat derajat, sing disawang Allah ati ingkang sae lan nglampahi amal kesaenan. Mula sugih melarat ki asline padha wae dateng ngersaning Allah, sembedane iman takwane. Mula rasa cilik ati. Nggih napa mboten? Kepala ini tempatnya kedudukan.
lanjutkan tempat kehormatan. Bokong niku ya sapi-api bokong panggone ya panggonan tengah bokong. Tapi nalikane salat ruku kedudukan kepala, punggung dan bokong itu harus sejajar. Di hadapan Allah semua makhluk itu sama. Tapi kepala yang tempatnya kehormatan terbiasa letaknya di atas tempatnya mahkota, nalikane sujud posisinya tidak boleh lebih tinggi daripada bokong. Hidup itu seperti roda yang terus berputar. Derajate menungso ini Gusti Allah katene ngunggahne ya saged mawon. Atase es teh iso ngunggahne derajate menungso. Saatase es teh ya iso ngedukne menungso. Lho nggih napa mboten? Lho perkara kuman gak ketok moto niku mau iso dadekne wong minder, dadekne wong keter. Covid. Iki lho. Nanti menungso sombong niku mboten saged sugih melarat ki padha wae ya beda mbahne wong sugih rak penak. Lah urip ki sawang sinawang tok. Sugih ya pirang-pirang tapi ya mumet ya akeh kok. Perusahaane pirang-pirang duwite akeh tapi mumet mergo ditagih gaji ya eneng. Bulurah ya sugih ya ora karo-karuan tapi ya nuwun sewu bentinane ya mumet ditagih. Lah dhuwit kula kok direng cair bulurah ya mumet ya. Tambahane rakyate ngono sing males-malesan bayar pajeke telat niku ya tombok bulurah. Lah mumet to. Nggih napa mboten? Nggih. Lho jenengan ketok yang nampa dhuwit akeh susukan saka mergo omahe arep dilewati dalan tol dijoli. Tapi ya panggah mumet mergo urung cair. Lho nggih napa mboten? Lho langke. Lho engko nampa nyekel dhuwit akeh lho sik tambah mumet nek arep tak nggo apa. Ngono. Tapi nek kemerungsung menungso niku ya ngono kae. Kadang-kadang nafsune kegeden gengsi begitu cekel duit akeh donya tok sing ketok. Bukan kebutuhan primernya yang didahulukan tapi sekunder, bahkan tersiernya dulu yang didahulukan. Ora pati butuh tapi mung nuruti gaya hidup saingan karo tanggane. Ya Allah, duit dientekno munggo ngono kuwi tok. Nggih napa mboten? Tumpahan mobil mewah, jret. Yuk monggo. Gelang teko siklet monggo lho. Omah ra duwe lah. Akhirnya turut pinggir jalan to ya. Ya Allah, manfaatkan dengan sebaikmu mungkin. Jangan terlena. Ngoten lho nggih. Duwe iki lunyu lho ngapunten. Kula elekne niku. Soale ya aku kula niki nggih kathah to ngaji biasane ning gone daerah ya sing entuk dhuwit dadak ngono kuwi. Roro disusui gawe Pertamina, disusui gawe bandara, susui gawe tol. Ngono kuwi sugih dadak. Dadi roro ora enek dhuwit 100.000 utang ning gone tanggane lah kok roro entuk susukan miliatan. Tapi roro ya ngono kuwi lho nuruti gaya hidup malah nggo judi, nggo ngeslot, entek. Nek ra ngono napa malah mau dienggo tuku mobil tok nyopiri rung iso tuku mobil. Lah mari tuku mobil ketoke mentereng ngerti pajeke mumet. Nah saliyane ngerti pajeke mumet jelalah enek sing rusak sitok genteni ya larang regane mumet neh. Akhire jual rugi. Ngono kuwi jenenge wong urip. Mungkin apa mboten? Ora ana wong urip ora duweni masalah niku ora ana. Sugih ana pirang-pirang. Wah sing lanang ganteng sing wedok ya wayu sugih ra karo-karuan. Wong tuane ya apik, maratuwane ya tresno. Keluargane ya apik kabeh. Tapi ternyata napa diparingi ujian mboten gadah keturunan. Lho leres napa mboten? Suami istri ya sayang ya cinta. Tapi jelalah duwe ipar adalah maut. Terjadi perselingkuhan. Repot to urna-urna wong urip niku ujian. Ya Allah. Tapi monggo wasta'inu bisabri wassalah. Kuncine sabar dan juga salat. Payung ora iso nerang udan tapi dengan payung kita bisa melalui hujan. Sabar ora iso ngilangi masalah tapi dengan sabar kita bisa melalui masalah. Wis rasa meri karo nikmate wong liya. Ya Allah, ya Allah, nyawang wong liya kok iso dolan, kok iso metu saka ngomahku kok angkrem main ngurusi penggawean mung isa-isa umbah-umbah. Metu saka ngomah niku rong karuan nek mesti dolan. Iso uga metu saka ngomah mergo arep nambakne penyakit. Nggih napa mboten? Ana uga sing metu saka ngomah mergo arep dipendhem ning kuburan. Lho, angkrem ning omah tok umbah-umbah isa-isa iki disyukuri alhamdulillah mergo sik urip ana nyawa. Gitu lho, Dik. Dik.
ngoten lho pangapunten nggih napa mboten langke wong niku syukur umtur ala aswalamikum melatang dur ala fauqakum lihat yang di bawah kamu jangan melihat yang ada di atas kamu rasa kegedean gengsi yang penting fungsi harus mengukur keinginan dengan kemampuan duit-duit 1 juta pengen Avanza duit-duit mung 5 jeti pengen Ferrari tanggane tuku kalung bingung tanggane tuku gelang langsung awak meriang tanggane tuku kulkas awak langsung adem panas ya Allah wong kene yo enek model ngono kuwi wong yo teko tanggane tuku TV giting setengah mati tanggane tuku mobil jondil jelala sing dituku Alphard umat darah tinggi ini langsung kumat ya Allah ya Rob akhirnya nopo mergo nuruti gaya hidup pengen saingan turut bank golek kredit itu namanya sama saja bunuh iso disyukuri nikmati dhewe ngoten lho nggih napa mboten iya ya Allah Gusti kuwate tuku TV sing cilik rasa geger TV gede wong cilik gede ya padha ae gambare yo beda mbane gede kan genah tayangane kaya padha nek manggone nang Magelang sing TV cilik nyetel MNC sing gede nyetel MNC sijine sinetron bae sijine ya sinetron padha ae nggih ora mungkin terus sijine sinetron atau sijine iklan kayak ngejak kredit sijine nyetel ANTV sing gede ya nyetel ANTV sijine Bollywood lho sijine ya Bollywood sing gede sing metu Sarukan lho sing cilik ndak mungkin to metune Lucinta Luna iya sing sijine metu lanang tulen wedok tulen masa sing siji metune banci ya ora siji Bollywood sijine ya Bollywood padha wae sami हमको हमी से चुरा लो दिल में कहीं तुम छुपा लो हमको हमी से चुरा लो दिल में कहीं तुम छुपा लो हम अकेले हो न जाए दूर तुमसे हो न जाए पास आओ गले से लगा लो पास आओ